Adi sih. Di. Tak kira ketesan sing iko. Kemarin menyapu Nas. Yo, iki malu genteni aku masak, aku tak mau dadi. Nyapu sing temen Nas. Anak apa sih kok rame? Iki lembah tamu. Mbak. Enggak mau buat lho. Iya, Mbak. Ayo sini. Mbak, aku ketemu ikut warungnya Mbak Ina. Ya wes hati-hati. Iya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, selamat dulu. Anak apa, Pak? Iki lho katene taponakanmu aku. Kamu tambah lel. Iya, anak kancane anak sih lho. Saya nang jaba tengok-tengok. Anak apa, Pak? Kok nggo berkas? Iki lho katene taponakanmu sing tepak Madura aku. Olah, iya. Nggih, Pak RT. Mbak, aku kate metu karo Adi. Iya, hati-hati. Heeh. Yo wis lah kate mulai ngurusi surat Anas lho. Iya, Pak, suwun ya. Heeh. Ini koe harus nang panik. Saya cukup ramai, Mbak, kan juga aku. Mbak, wis mulai. Lu kok apa? Sampun niku lho. Karok. Napa Pak Dadi mau rene? Ngurusin surat pindahnya Anas itu. Iki apa iso coba? Loh iya lah iso saya Anas dong. Tak kayak nama Pak RT. Dola sama ini Mbak ono ayu. Saya tak tekan iku balai desa. SpongeBob SquarePants!